Timbang gabut gawe cemilan utawa ide jualan iki cocok, Cak. Bahane trimo teko tepung kanji iki karo ulekan bawang patang siung, tambahi uyah bleng utawa obat mbak. Aja lali uyah karo micine. Terus langsung ae diulek sampai lembut ya, Cak. Fungsine uyah bleng iki sebagai pengenyal ben ora gimber-gimber utawa lembek. Langsung ae siapno adah tumplek glepung kanjine setengah kilo ya. Wes ndang tumplek kabeh. Bariku langsung sero ae bumbu sing tak ulek mang jegurno sisa nawar glepung. Terus iki aku manasno banyu ning panase anget-anget kuku ae, Cak. Langsung dijegurno kaya ngene, diudek-udek sampai tercampur rata. Aja kekentelen utawa keenceren. Langsung ae siapno plastik ngene iki ada es lilin ya. Mburu praktis ae duwene ya iki. Langsung jegurno adonane mang ning jero plastik sampai rada kebek kaya ngene ben iso ditaleni aja bek-bek ya, Cak. Terus lanjutno dibundeli nganggo karet. Nek bundeli sing kenceng ya, Cak, ben gak ucul. Lah iki bahanku setengah kilo dadi sakmenake, Cak. Iki aku mau wis ngumpulno banyu langsung jegur ae. Lah ujug-ujug wis mateng, Cak. Wis tak angkir iki. Tak ler kaya ngene ben ndang adem. Nek wis adem langsung ae tak otak plastike. Tak iris sesuai selerae. Ben ora kandel, aja lali dilumuri karo lenga goreng. Terus langsung ae disunduki kaya ngene ya, Cak. Satset-satset lho, tak iseni papat. Nek wis kabeh kaya ngene langsung siap digoreng ae. Ceplok nondok sita dikopiok, diuplek-uplek sampai tercampur rata. Aja lali ditambahi banyu sithik. Iki lengaku wis panas, langsung tak jegurno ae, tak walik satset setengah mateng. Terus tak neng kopiok andok mang langsung tak goreng meneh, Cak, sampai mateng kaya ngene. Camilan iki cocok gawe ide jualan lho, Cak. Didol sewuan ae wis guathuk, oleh akeh hasile, murah rego bahane. Iki wis mateng, tak dosok piring, langsung tak sori saos ae kaya ngene, siap dipangan udan-udan.